guru. Lah kok ora nggawa buku? Rumangsamu iki apa guru ning sekolahan ngono kae. Iki Bathara Guru kuwi jenenge. Oh, Bathara Guru kuwi jenenge, Pak. Ya, wis kono gek ngaturake bekti. Mangko to mangko Kakang Semar. Guru. Kowe bisa prapta ana ing padukuhan Pringapus, aku rumangsa bombong rasaning atiku, Guru. Aku ngaturake bekti, Guru. Hong milahing sekaring bawana langgeng. Kakang paduka ngaturaken bekti sampun kula tampi asta kekalih kula petekaken ing pranaja amawahana daging kayuanan. Boten langkung ingkang rayi ngaturaken sungkem mugi kunjuk sandhaping pepada Kakang. Ya Guru, wis dak tampa gawe gedhe ning atiku. Piye Pak aku nyebut kuwi pukulun. Kula ngaturaken bekti pukulun. Ya Bagong. Jeneng kita ngaturake bekti marang ulun wis dak tampa. Ora liwat pangestuku wae tampan ana Bagong. Nggih, pun kula tampi asta kalih. Kula petekaken ing pranaja mugi andadosna daya kawijayan guna kasantikan kula pukulun. Kula ngaturaken bekti pukulun nala gareng ngaturake bekti ya wis ndak tampa. Petruk kowe ndang ngaturna bekti ya mo. Pukulun kula ngaturaken bekti iki Petruk kantong bolong kang ngaturake bekti. Nggih, bekti kula kunjuk pukulun. Ya jeneng kita ngaturake bekti marang ulun wis ndak tampa. Mangko to Kakang Semar dene wonten kersa menapa paduka menika animbali dateng ingkang rayipun Manik Maya ngantos Kakang Semar mata aji pameling dateng kula. Lae blegeduwek saugeg-ugeg sak duli tombel-embel. Guru, ngertiya. Aku iki nuruti pamotrahe anakku si Bagong. Anakku Bagong ki motrah marang bapake, marang aku supaya aku dijaluki tulung karo Bagong nekakne si kowe Guru ana ing padukuhan Klampis Sireng dalah ana ing padukuhan Pringapus kene. Apa Kakang kang dadi sedyane? Ngerti ya, Guru? Ambak bocah kaya ngene iki ritek. Gedibal 29 ora patek cetha, kurang duga, kurang trapsila. Ning iki duwe tekad. Tekate Bagong apa, Kakang Semar? Bagong kuwi arep mbangun padukuhan ing Pringapus. Ning sarate abot banget. Manik Maya abote kang dinulu kaya ngapa Kakang Badranaya. Ngerti ya? Jebul ipene si Bagong kuwi ngipi ketekan dewa. Bisa mbangun padukuhan yen to ditumbali siji ya kuwi Jambu Dipor Nirmala kang angka 2 ya kuwi Pelem Pratangga Jiwa. Kakang kamangka kuwi dedaharaning para dewa. Kuwi titah ora kena dahar marang dedaharaning para dewa. Lah kuwi rak ana kadewatan. Ning iki rak kanggo syarat to, Guru? Ya Kakang. Ayo, sakniki pukulun nyokakne napa mboten? Niku penjalukan kula. Elah titik mawon, ora ketang sak juwil. Niki mengke nek panjenengan mboten maringne Bagong niki pokoke nggih badhe damel kisruh.
wonten ing kadewatan iki mengke. Sampeyan napa kepengin kula kestro wonten ing Suralaya ngrika? Ayo enggak, kula nyuwun jambune titik mawon, peleme titik mawon. Nek mboten purun ngelungne niku, lah kula pokoke beto senso. Arep gawa senso tak gawa nyang kayangan arep tak tebangi Bagong. Aja kaya ngono. Sira iku titah ulun iki ngayomi titah ana ing Madyapada sak kabehe. Lah nggih, sampean ngulungne napa mboten? Ya Bagong, yen pancen kowe andreng nekat anggonmu kepengin gawe tumbal pelem tangga jiwa karo Jambu Dipurne Nirmala kuwi bakal kuwi tak sembadani Bagong. Alhamdulillah. Yen kaya ngono aku bakal kelakon, Pak. Aku bakal kelakon nggonku mbangun ning padukuhan Pringabus. Nanging ana syarate, Gong. Kowe ngerti yen ulun iki dadi ratu-ratuning dewa. Nanging sajroning aku dadi ratuning dewa. Kuwi kabeh titah ing Marcapada ki padha nyembah marang ulun. Nanging ana siji menungsa ing jagat iki sing ora gelem nyembah marang ulun. Lah niku sinten tiange? Guru kuwi wonge sapa? Kowe lek ngerti wonge wis wonge engko tak kandhanane. Takon bekti, takon nyembah karo kowe, Guru. Kakang ora ana liya, nanging iki aja ndadekake kuciwaning atimu ya Kakang Semar. Lah kok kowe banjur dawuh sing kaya ngono ki karepmu piye? Kakang Semar aku bisa maringne pelem pratangga jiwa karo Jambu Dipurne marang Bagong. Yen to Kakang Semar gelem nyembah marang aku, Pak, aku ora trima. Aku ora lega atiku. Lah perkara arep mbangun buta jambu lah kok kowe iki luwih tuwa ta, Pak? Iya dole ning kowe iki menengo, kowe iki menengo. Aku ki sing tak turuti iki karepmu. Sing tak turuti iki karepmu kuwi. Ya wis ora ketang aku nyembah ora apa. Aja, Pak, aja. Aja. Kowe iki wong tuwa. Aku iki sing kepengin yaiku mbeteni marang wong tuaku. Kowe karo guru iki tuwa ndi, Pak? Ya tuwa aku. Lah iya, lek kowe luwih tuwa, pernah tuwa nyang apa kowe kok dadak nyembah marang guru? Aku ora lila. Guru, aku tak jabel basaku. Saiki aku ora oleh lek bapak aku ki nganti nyembah marang kowe kuwi. Aku ki yo ngerti sejarahe kowe kuwi, Guru. Kowe ki yen diumpamakake endhog kae. Endhog kuwi kulite kuwi dadi watagok, putihe dadi Rama Semar, kuninge dadi Bathara Guru. Kowe iki dadi kuninge Bathara Guru. Nalika semana antarane Watejamaya karo bapak aku Ismaya iki dadi dritah ana ing kayuwangan. Bathara Sanghyang Punang ya kuwi nganakake sayembara sapa sing bisa dadi ratu ana ing Suralaya. Ora ana liya kejaba amung Pukulun. Lah saiki sarene Bapak Semar iki minangka kakange Pukulun Bathara Guru. Yen kon nyembah aku ora trima. Aku ora trima. Bagong,
yen kowe arep ora trimo arep apa. Alah, pokoke aku sak kabeh wani. Gelut ya wani. Wis tak kaya Bagong iki kere. Aku ki rak kere, upama mati, wah aku arum. Arum gandaku. Bela kawulaku ing padukuhan pring ngapus Bagong mati, aku mati dadi kusuma bangsa. Kaya ngono kuwi tekadku. Bagong yen kono kowe bakal wani. Bapakmu kudu nyembah marang aku. Titah kabeh padha nyembah. Saiba werangku ana titah siji kang ora gelem nyembah marang aku. Wis ora urusan perkara kuwi. Kowe arep apa, Guru? Bagong, yen kowe pancen beguguk makutha waton bondan tanpa ratu, kowe bakal tak cemplungake ana kawah Candra Dimuka beneran. Aku urung tau adus ana kawah. Aku tak adus ana kawah. Ora peduli kaya ngopo panase kawah Candra Dimuka. Kowe wis tega tenan karo patimu, Bagong. Wis tak ikhlasne. Mergo aku mbela marang kawulaku. Ayo yen kaya ngono metu ing jaba, bakal tak ruda paripeksa. Yen perlu para punakawan kabeh arep tak gawa marang ing ya kuwi kawah Candra Dimuka. Padukuamu pring ngapus bakal tak obong sak kawulamu. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ayo ngono tekadmu, Guru. Ayo metu jaba labraken Bagong. Aku ki malah deg-degan lho, Gong. Dewa kate kok musuh. Kowe iki apa kowe kuwi? Dewa lho, Gong. Dewa kate kok musuh ki kepiye to, Lele? Kowe iki ambek nyebut. Kowe iki nyebut. Wis, lek kowe ora gelem ngrewangi aku wis ora apa-apa. Aku ki ya kurang elingne lho, Le, Gong. Dewa ki rena-rena kekuatane. Ana sing dewane angin, ana dewane geni, ana dewane banyu. Lah kok kowe trima arep kelawan ya kowe karo dewa ki kekuatanmu ki lho manggon ana ngendi, Gong? Aku ki ya welas lho karo kowe lek ngantek kowe tekan ning pati terus aku ki adiku sapa? Dule kowe aja kaya ngono. Wis. Yen pancen kabeh ora gelem ngrewangi aku, wis. Kono kae Rama Semar kuwi mlebu ning jero. Kae wis tak cepaki kopi anget. Ya, kopi anget wis eneng, rokok wis eneng. Aku kok kon menjero nyang padukuamu. Ya karo leren kono, karo leren. Lah padukuamu dingklikane kok ora eneng ngene iki piye, Gong? Lah terus kok dingklik ora eneng ki atangge lungguh apa, Gong? Lah ya enenge ngono kuwi karo udut, ya. Udut ki lek Surya adekku. Ning lek ya kuwi boi kuwi rokoken. Yo ngalah trimo dingai boi. Lah iki aku tak lemah-lemah ning joganmu ya, Gong. Lah iki kok eneng kotakan kuwi aku karo ndelok TV kuwi udu TV, aku ki ra duwe TV. Aku ki wong mlarat lho. Mo. Bocah kok kaya ngono. Wis. Kowe gelem ngewangi aku ora wani. Aku ora wani tenan, Gong, lek karo dewa ki. Wis, ora wani tenan, Gong, aku lek karo dewa ya wis. Lek kowe ora wani rono. Wis kek rono mundur. Lakumu kencik, matumu kira, tanganmu ceko. Aduh. Piye, Truk? Kowe gelem ngewangi aku apa ora? Wah. Ya piye to, Gong, pancen ya aku ki ya ora wani lek karo dewa lek ora wani kono mlebu kono ke padha mangan-mangan. Saanane.
Nek Bagong ki duwene Diwul karo Kulupan. Wis kono nyamburi ya Gong. Wah. Gong, lha ndi to Le? Segane. Aku ki duwe sego ya kok sak puluhan kuwi. Sego sak puluhan kuwi dumen. Dumen wong telu, Bapak Semar, Petro, Gareng. Ya sego sak puluhan kuwi dumen wong telu. Lelek kuwi anggere lemu ngenyami ki kerep ge awet ora ya wareg to. Bocah ora cetha. Wong tuwa karo kakangane rene diundang rene kader arep dikon lemah-lemah kaya ngene iki. Duk, Mi, kowe rene Mi. Apa, Mas? Ana apa, Mas? Kok nimbali aku? Kowe jenengmu rak Sarmi to? Wah. Iya iki jeneng lawas. Kowe apa ora kelingan lek jenengku ki ya Beruk. Ya Sarmi, ya Sarmiati rak ngono to, Mas. Ya saiki ngene. Iki ki aku arep maju perang. Aku njaluk pangestu karo kowe. Kang Mas, aku iki sakjane ngono rodok wedi, rodok eman karo kowe. Wis ora usah mikir sing dawa-dawa. Pati ya rejeki pati jodoh kuwi peparingane sing Maha Kuwasa. Kowe ora usah mikir. Besok ki awake dhewe iki ya modar ngono lho. Lek upama aku perang karo dewa engko iso menang alhamdulillah. Ning lek ora bisa menang ya aku tak pamit. Ya, karo kowe anakmu ben ana sing apik. Ya, Iwan ka lho, Iwan ki anakmu. Ben ana sing apik. Kuwi tanduran-tanduran tetanen sing ana kuwi ya rabuken. Oleh hasil-hasil sethithik engko kena kanggo ngopeni anakmu, nggih nyekolane anakmu. Lah ning iki kok tinggal mati terus aku iki piye to, Mas? Mas. Kowe iki dadi wong wedok ki lek wong lanang duwe kekarepan ki aja kok malah nyilikne ati. Gedhekno atiku iki. Gen aku menang. Iya Kang Mas, lek ngono aku tak salaman. Ngene iki ya karo Brebes mili. Iki lek kowe mati tenan ge piye? Ya lek kowe ora tega karo aku ya aku sik tak sun karo kowe ya. Sik tak sun. Kowe sun karo aku to Mas. Heeh. Ya lek ngesun sing endi? Ya iki. Tebake lah kok lehmu nyerot kadek kebanteren. Lah wong ngesun nyerot kok banter men bolotku ngantek ilang. Yo. Rasane ya wis kowe tak sun ping 3 ya. Ya sing ati-ati. Kowe lehmu jaga omah. Kae Bapak Semar ning kene kae mara tuamu. Ya. Kae mara tuamu kowe engko sembrono karo bapak. Rumangsamu ki lho Mas. Ya wis tak pikir wong tuwa kene ya kudu diregani. Aku ki iso bedakne kae mara tuwa kowe iki bojoku ngono lho Mas. Ngono. Ya wis nek ngono ya. Aku tak budal perang ya. Dongakno juritku menang karo dewa. Terus lek aku menang kowe ya kuncara padukuan Pringapus kene iki kondang. Kalau Bagong anake Semar perang karo dewa menang. Lek kondang to? Iya Mas. Muga-muga ya Mas. Wis genten saiki aku tak sun karo kowe ya Mas. Ya, apa sing kok sirne ning aja mesor-mesor. Golek ngesun mesor-mesor kuwi engko kleru. Ya wis kuwi ae.
dongakne slamet ya Mas ya. Aku tak budal dongakno juritku tuanen ya. Adimu wis budal dongakno menang gune. Iya, Pak. Aku ngene iki ya keronta-ronta. Bagong wis ora eneng iki terus priye? Saiki aja kaya ngono, wis dileremne. Lek wong ki lek kapan duwe tekad ngono kuwi mesti lestarekake anggone tansah nenuwun marang Gusti kang akarya jagat. Wis saiki awake dhewe lerem sawetara ana ing padukuhan Brengabus kene. Saiki kowe nduk ya anakku mantu. Kowe iki atik lemumen iki pakanamu apa? Rama kula niki nedha kula nggih namung nggih bangsane tiwul godhongan ngoten-ngoten niku. Kaya ngono kuwi. Wis saiki sarehne bojomu wis ora ana, kowe kudu bisa jaga awak sing ati-ati. Nggih mo, sebet berkat nalika wau. Nalika samono Lurah Badranaya nala Gareng Petruk sambyong nglaramaken sarira wonten ing padukuhan Brengabus. Candrane tansah bebayang-bayang kari.